kita ayu-ayu apa mau solar ya? Jangan ngono to. Oh kelekmu dibeda. Ngencek. Lho urung tak cukur. Layak no riwuk-riwuk. Besok. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Ini wes iki carike urang. Tentang Bapak. Iki ki romaku. Iki sapa? Ben dok, Ben. Bapak yo lagi haus-haus. Saiki tak nyuwun tulung karo adik wedok nduk niken Salitri, monggo. Kae bunga bakal raya ane ate kae kaya kuku satu jalan sendiri Selamat malam, salam sehat, adikku wedok, nduk niken. Selamat malam Mas Bayu. Nggih. Tak dongake sehat terus, lariso terus. Amin. Ning sekolahe tetep tutup, nggih ta? Amin. Mergo aku iso kanggo sangu urip sok mbene. Nggih. Amin. Piye? Ana seniwati sing luar biasa piye Mas Klitik nek miturut panjenengan adikku wedok niken iki kepiye saiki perkembangane? Mula sakniki niku lak jamane jaman gadget, Gus. Mula kedah dipun teliti perkembangan anak zaman sekarang. Nggih. Boleh kita kenalkan dunia IT atau gadget, tapi harus kita saring lebih dahulu. Leres. Mula nek ngeten iki tundane nen positif, anak iki dikenalke budaya ben secara karakteristiknya itu mengenal dengan kebudayaannya. Adikku wedok niken niku menginspirasi karo cah nom-noman saiki. Leres. Aja isin dadi pesinden, aja isin dadi penyanyi. Wah tenan Mas. Dadi nyun pangapunten niki lak cilikane pancen seneng nyanyi. Nggih. Wong seneng nyanyi, gedene seneng nyanyi, tur akhirnya dengan nyanyine iso nggih ngopeni. Mergo tekun. Tekun Mas, mboten. Pripun Mbah Kluthuk? Miturut panjenengan Mbah Kluthuk. Anak kula niku nggih kula ajari nyanyi. Oh iya ta? Aja meneh kok nyanyi, Nggih. pipis niku tembunge nyanyi. Oh, ngono ya. Oh nggih, nyanyi niku pakai suara, pipis pakai suara. Nggih. Kula Mana boleh itu? nyanyi. Iya, Duk. Gimana itu pipis Ponakmu pakai ki nek suara? rono no arep pipis muni ya, aku arep nyanyi. Mergo nek muni pipis ndak saru. Saru. Oh, iya iya iya. Kula omongi nyanyi. Heeh. Ono ben ra ketok saru. Aku ning gitu. yo ngono. Piye? Njaluk nyanyi aja, bengi ya. Wis aku nyanyi aja. Akhirnya nyanyi to ning kupingku kalem-kalem kok duyu kupingku tiba. Lah beda ono. Dadi alhamdulillah sing penting tetep amanah. Nggih, nggih, Amanah, nggih, nggih. amanah. Nduk niken. Halo Mas. Ayo arep ndongake apa romantene? Mas Iya, Mas Dila dan juga Mbak. Mas Galih kali Mbak Dila. Oh, Mas Galih. Kupingmu yo latah, Duk. Nah, enggak tadi kan aku kan apa itu enggak sempet dengerin Nggih. itunya. Ya Mbak Dila dan juga Mas Galih semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin amin amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin amin amin. Semoga tidak ada yang bisa memisahkan, hanya maut yang memisahkan. Alhamdulillah. Amin. Ora lho, Nduk. Wis kowe ra temu nek omong kok njur ngene wae ngopo to? Ket-ket biyen iki kayake ngene iki. Oh lah ya kuwi anu ya gawan kok ya. Ya. Ayo nek sing ndongake niken oh genah cah. Cah napa cah isih resik ya mesti mandine. Nek ya kuwi aja nganti diganggu sik. Ben anu apa ben karier munggah sik. Saya kuncara ora usah pacaran sik, aja cedak-cedak wis. Ayo lho. Sumpah lho, sepenting ra bisik lagi karir lho. Loh, ya tidak bisa.
Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya to kerja sik, ya to lek wis nglumpuk lagi rabi. Terus, Nek awake dhewe rabi terus lagi nganu karir ketoke kok karirnya langsung menurun. Bekale ono. Awak lek rabi, karirmu tinggi, duwe oke, akhirnya rabi, kowe iki pandang mesti lek rasa dhuwurku moh mesti ngono mesti. Enggak. Aku biyen ra duwe lho, Nduk. Loh, saiki Saiki panggaran duwe. Piye motivasine? ora nek bedane. Ya kanggo anu Nduk, kanggo swasana nggih Mas. Nggih, Kanggo nggih, swasana. nggih, Pancen nggih. ini memang dikonsep ngeten iki, Mas. Nggih, Oh, nggih, nggih. Mau bar Mbak Tatin ta. Aku saiki tak nyuwun tulung karo adikku wedok. Anu langgam sik we, langgam sik. Niki anu wonten sing ngersake. Oh, iki podang kuning. Anu podang kuning niki dereng saged nika dikomen gatos podang ijo. Kosik ta. Sik tak maca layange sik. Nggih, Mrika wonten ngersaken podang kuning saking Mbah Yitno Mbulurjo ngaringan nggih. Gelang alit nduk niken sesideman Mbak Tatin saking Bapak Gunawan. Oh nggih. Terus menika gerajakan Banyuwangi saking Pak Jun Malang nderek ningali. Oh nggih, siap. Nyidam Sari yen ning Tawang oke nggih. Yen ning Tawang sik weh, yen ning Tawang sik sing Cocok ya, Kak. halus-halusan sik. Mengke Nggih. gerajakan utawa gelang alit dijenglengne penak. Sampanku nembang yen ing Tawang, yen sampanku yen ing Gawang ya tadi. Gawange ayo Blitar. Bagus. Oh, terus ngenyek ta harus enek sing enom terus ngenyek ta. Kenapa kamu kok selalu begitu kepada sinden yang lebih tua? Loh, Kamu tuh nggak iki- boleh kayak gitu. Iki luwih enom sok kamu, tuwek aku lho karo aku kok luwih tuwek piye to. Maksudnya lebih tua dari aku. Oh, Iya enggak. iya, nek iki kan lagi carane sak padha anakku. Masa? Dari tadi kamu tuh melecehkan Mbak Tatin. Masa? Iya, kamu demek-demek gini. Loh, saya kan demi nggak ini boleh. bukan karena melecehkan, tapi menunjukkan Karena rasa apa? kekeluargaan saya dengan dia. Aku jane ngerti niken ini cemburu karo sampean lho. Lah ngapa to? Lah wong loro nggih rebutan siji iki piye jajah? Loh aku aja meneh kok wong loro aku ning omah dienggo rebutan sak kampung kok. Hanya Lah bang. ngapa? Ngarepe didoni kok. Amin. Muga-muga kasebatan. Ora mungkin. Ora mungkin. Oke dibawani sik, Nggih, nggih. bawani sik. Ayo, dibawani nduk niken sik sing bawa. Monggo. Ya ning Tawang. Monggo. Ya, Nduk. Yen mau Mas Klitik tak gathoke Mbak Tatin to, saiki Mas Kluthuk tak gathoke niken aja dol ganggu. Wis ngono. Ayo. Ale. Nuk. Nuk denggelmu. Lingguh. Iya, iya. Nuk iki apa nuk? Nuk Nuk iki ya duduk. duduk. Oh duduk. Ayo nu. Nuker. Nuker enak. Lenggah kene. Terus no Cahayu. Mbah Lincung. Oh, Mbah Kakung. Ayo, wong kakus. Wong jumbleng. Rasa mbok ganggu. Sliramu rasa ngenteni aku sing bakal ngenteni kowe Cahayu. Ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe. Paribasane aku ning jaba wong ayu, paribasane ora ana sing ayu ngluwi saka ayumu Cahayu. Katakan pret. Kuwi berarti ngentut. Kok pret nggonmu. Wih, wong lanang rada dipercaya ngono. Kamu di sini dong. Oke. Angelku sini soalnya. Oh. Sing gagah to awake ora bungkuk ngono. Dodone di nah. Rodok Nah, neh. bener. Joke. Dodone rodok neh, rodok maju, Nah. Iki sikile rodok mendek ngene, mendek. Sirahe dingkluk. Sirahe dingkluk. Malah kayak blekok. Diacok ya. Ayo. Kenapa kamu beralih ke situ? Aku pengen ndelok mbok menawa aku yen mlaku rono mbok tutne kuwi nduduhne aku pengen ngerti sepiro gedene katresnamu marang aku Cahayu. Ya tak tut nih dong.
Iya nek dituti kok jiku iya apa-apa. Mas sama aku maling lho. Ora. Ayo lanjut. Sontakan wartane Mas kono ben ngerti ki wong-wong e. Lah Pak Dene iki lho, niken gendeng boyo jare. Ngenyek. Kuwi adine kok meneng wae. Masih doneke kono adine kok meneng wae. Apa boyo? Muni piye? Lah Pak Dene kok niken gendeng boyo ngono ya? Anu Pak De sing muni boyo sinten wae? Sing muni boyo. Iya. Kula wae rokok bener sampean. Padahal duduk boyo. Iki sing utuh. Kuwi kelong ya kok iso. Lah malah mbok rokok ngelak aku boyo. Malah aku setuju wong terakhir kaya boyo tenan kok. Mangsamu. Lah wong aku lho kok bajul. Ayo. Rugi rokok sapa? Janji. Janji Ayo mau. getun. Sing duwe omah mung wae Surya ge aku ngetokne sampurna. Rugi 15.000. Ayo. Ku eling. Aku uga bakal eling janjimu nalika semono sliramu tak jaluk ning wong tuamu Cahayu. Tapi kita tuh kalau gandrung gini jangan monoton dong. Harus gimana? Dipangku atau dipanggul atau digendong gitu dong. Mangku. Iya, Abah. Oke. Ayo, dang ketokno. Nah. Kuale. Piye? Kuale. Piye? Iya. Iya, Aku ora kan. tau mangku, Nduk. Enggak kan. Dicontoni sik, Dik. Aku ora Mas Lidik. Aku ora sama sing nyuwun. Coba anu sampean dadi niken, Terus? lungguh ning pangkone Mas Kluthuk kaya ngapa coba. Ah. Niken ora kleru. Coba kene. Ah ya wegan aku nglugu iki. Lah apa? Lah ngopo dadak nglugi bajing klopo? Ora Ayo. Eh, Ayo, hati lho. Padahal aku seneng dipangku. alah wis wingko asam urate kumat wis. samrat matamu. Aku iki kolesterol kok. Padahal wis genep ya samurat kolesterol. Sekarang bongkone gitu. Aja ta. Sehat terus ta. Umpama mati ya separo aja kabeh. Weh mati. Ya berarti kuwi stroke. Stok gundulmu. Kita ayu-ayu apa kok solar lho. Aja ngono to. Oh kelekmu gimana? Ngenyek. Lah urung tak cukur. Layakno riwuk-riwuk. Esuk awake dhewe aja ngono kuwi. Nek Wis sesone awake dhewe wis langsung ning ruang tamu. Malah kok jeneng ruang tamu iki langsung ning rumah sakit. Cangkeme. Terus no Cahayu. Lanjut. Lah kok gendul-gendul sih. Anu silitmu angkatmu. Bar iki aku pis. Kare ngedok. Sumadep ras sing tias. Sik, Nduk, ngadeg kok, Nduk. Nek ngene masmu kesel. Ngene lho, carane ben ra kesel. Ngene, meneng. Nah. Wis lungguh ngene lak ra kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh gendeng kok ya. Boyo wong tuwek lho. Meneng kok tak dudoi. Meneng dasmu kuwi. Lah ngene mak kretek-kretek. Ya iki sing diarani pijak kretek iki ya. Kene iki nyet kretek. Kuwi malah sehat. Sehat apa kene kretek lho kene modot e. Ngene. Manut to kok iso. Nduk, Ya. iki kursi iki nek pengen dhuwur aja mbok ngenekke. Oh. Komburi dudu lentus. Enggak lah, iki saya ngene saya munggah. Lho. Nek ngedukne iki rene. Nah, ya. Oh enek setelane. Enek setelane. Ah. Sik to. Kene lho, Cek. Sik. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Ya nek iki kan aja dudul digajol ae kok munggah. Itu tombolnya apa? Ini ustos mastis. Coba Dani. Dah coba ta. Allah iki cocok. Aku nggak boleh dudul pakai itu. Ayo coba. Ndang. Ayo Ndang, ayo. Kan, anu aku iki palekmu lho kan.
Iya wis kena. Yo. Ayo. Jangan gitu dong, nanti bule pangkling loh. Ayo. Iki enak lho. Tak ini langsung mak. Iya, iya deh. Tekan ndi? Sumedhot re Sing tias ingsun Kang Mas ingsun berasapa sinak senan bumi langit tangis ing tias nganteni dangrem Monggo langgame dum loro karo Mbak Tatin. Monggo buka celuk nduk niken sik. Monggo yen ning tawang. Monggo. Iya, Dek. lintang wong bagus Mbak Tatin. Monggo lanjut. Mbak Tatin.
bisa jadi sombong sombong kangen iki nantang lulur rinda Terima kasih, matur sembah nuwun. Turuk, turuk, turuk. Aha! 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 Anakku, Ger. Napa, Mas? Lakone napa? Lakone. Ya aku capek cempluk warsiah karo Suminten. Oh, wedoke loro ning kono. Kula bapake cempluk. Iya. Iki bapake Suminten. Ayo no. Oke. Nduk anakku, Nduk. Dawuh Rama. Ing dina iki bapak arepe kondo marang kowe. Aha! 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 Sejatinipun enten apa to Rama? Besok teko Respati manis kowe bakal dedaupan marang Dimas Broto. Kowe aja gawe wirang pun bapak ya, Nduk. Kula dijodohaken kalih Kang Mas. Iya. Besok kowe bakal di garwa karo Dimas Broto. Foto priwete kapan Rama? Toprak kok nggih foto priwet. Ya kemajuan. Kemajuan. Yen kowe njaluk besok dipapakake Joli Jempono bakal diudaneni marang Gusti Dimas Broto. Ya. Dina iki cepat-cepat ngesuk-esuk karo Bapak budal ana ing kutha. Iki ekspresiku excited apa? Bahagia, Pak. Bahagia. Ya, alhamdulillah Rama, kula bar niki kula prepare Rama. Ketoprak ya alhamdulillah. Loh, Iki gak apa ya? Gak apa-apa. Excited loh. Sing penting, Excited to Mas. Ya. Dok, ora usah kesuwen, Bluk, cempluk. Ayo, karo Bapak budal ana ing kutha. Waro kok suarane. Waro kaya aku pol. Aha. Waro kok suarane. Nduk. Salah kuwi. Jan. Weton gundang legi. Nduk. Kurang gedhi. Nduk. Nah, grokan. Nduk. Nah, gedhe meneh. Nduk. Gedheke sithik. Au. Foto maju ngono. Nduk. Pripun to Bapak? Sutimen. Sapa ta? Sapa? Karo anake dhewe kok lali lho. Ala jenenge Sutimen. Suminem. Wah, Suminten. Suminten. Injih Bapak. Apa kowe wis krungu pawarta yen si sliramu saikmu wis di batalne? Batalne ya apa? Maksude pripun? Kengso. Pripun to Rama? Den Mas Broto wis ora gelem karo Masa sliramu. tak Gusti to Rama
Rama. Sesuk kan kula ajeng menikah. Ajeng kawin, ajeng apa jenenge? Karo Den Mas Broto. Sesuk ki kula ki pun nyiapke sesuk niku dandanane sing paes ageng sing ora nganggo klambi kae lho Rama. Terus sesuk umpamane aku mantenan kuwi, aku kuwi ki engko nganu lho, apa diundangke wayangan, kudu wayangan 7 dina 7 bengi ya Rama ya. Sesuk dalange aja Ki Bayu Aji aja. Aja sing awi ready mbelung nek. Sing penting aku sesuk wis siap lho Rama. Iki aku wis apa to Rama? Awakmu apa ora krungu kabar yen Den Mas Broto kuwi wis ora sida gandeng utawa dirabekke karo kowe suminten? Mbok ora sang anggo aneh-aneh. Aku ki wong ya wis siap-siap. Aku wis adus saka pucuking rambut tekane sikil wis tak resiki kabeh. Aku wis pedicure, manicure apa jenenge kuwi Sampai napa ora buka Facebook? Aku tekan Facebook. Ketoprak modern ngene iki. Iya. Yen wis jenggok ndi jenenge? Omae ndi, Mas? Ponorogo. Ponorogo ki wis buka ning Ponorogo Pos. Yen si Dimas Broto besok bakal rabi karo si Cempluk Warsiah. Maksudnya ora ngono kuwi to. Kowe iki jenenge bapakku mbok aja gol-goli nek anake karep dadi manten. Aku ora ngugol-ugoli kowe Cahayu. Lho kok Ning iki pawarta sing bener ya suminten. kok wingi kabar burung wingi kok ming hoax. Ora, iki kasunyatan. Sing ora percaya nek jenenge bapak iki kaya apa buktine? Malah Cempluk saiki wis diangkat dadi ketua MBG. Buka koperasi merah putih. Nyapa dadak Cempluk wis arep didhauke Apa sesuk. kowe anu Cempluk melu Mas BG. BG sangusi Cempluk. Aku wis siap kabeh lho pakaianku aku wis Batalno. Kok dibatalke piye? Nyemprot iki. Mergo si saikimu Dimas Broto bakal rabi karo si Cempluk Warsiah ora rabi karo kowe lho Cahayu lho. Piye to, Pak? Tenanan apa ora jenenge bapak iki mbok tanggung jawab aja kaya ngono iki. Wong anake arep rabi kok malah dibatalke iki sing ngakon sapa? Heh? Kowe kok ngene Bapak iki ya kudune iki bantah tekan kono nek pamane ra sido dadi. Aku nek ora dadi mantan aku piye to, Pak? Ki wong wedok soalnya kaya ngene ya. Aku arep mbantah piye karo Adipati Pluk pangkat pangkate bapak ki opo lho? Apa ora mesake karo aku? Aku ki wis luar dalam wis tak resiki kabeh lho, Pak. Ten, Apa? bapak ki mung kawula. Den Mas Broto ki putraning Adipati. Terus bapak duwe wewenang apa yen bakal batalne si Den Mas Broto bakal rabi karo si malah arep ning nekku. Aku njono. Mbok aja mbok tulung to, Pak. Aja ngono kuwi aku aja dibatalke to, Pak. Aku ki wis siap kabeh lho, Pak. Yen iso batalno rabi karo Den Mas Broto, sliramu tak golekne bojo sing luwih ganteng saka Den Mas Broto, Cah. Aku senenge mung karo Den Mas Wis to, Broto to. manut to bapak kowe tak rabekne karo liyane Den Mas Broto iki ketoke sukses kok, Ben. Sapa? Tukang son. Aku wegah karo tukang son gur diuntar. Wis to meneng dulu ya dicoba. Pak, aku mau nang ngono ki to, Pak. Aku ki wegah. Batal. Nang kono Den Mas Broto. Ten. Bapak ki yo wirang, Nduk. Bapak ki wis nyebar undangan ana ing Kadipaten Ponorogo kurang luwih wis 7599 7046. Mulane kuwi mbone iso aja batal to, Pak. Wis, ten sabar saro sawetara mbok menawa Den Mas Broto ki duduk jodohmu. Ya. Kok iso, Pak? Aku pokoke aku tuh menikah karo jenenge Den Mas Broto, Pak. Suminten. Matamu. Duduk. Anakmu niki lho su. Malah Sumaji. Sumaji yogane jakun lho. Ten. Nduk, nglirira, Nduk. Nduk, ten. Nduk. Aku wis nikah to, Pak, karo Den Mas Broto to, Pak. Aku seneng banget, Pak. Aku wis nananina karo Den Mas Broto. Pak. Den Mas Broto. Oh, iki Den Mas Broto ta? Alah, Mas, aku seneng kangen tenan karo sliramu. Aku bapakmu, Nduk. Ayo joget karo.
bapak. Ngono lho, Mas. Aku bapakmu. Utuh. Den Mas, aku kangen slirahimu. Alah Den Mas. Iki Aku- nganggo ngabuk klambi opo? Aku bapakmu, Nduk. Bapakmu sampe masa bapakmu ape mbok nadahi men. Utuh. Ten Iki Den Mas Broto. ten. Den Mas Broto. Aku ro gawe tisu magic lho. Karpe. Ten, ini Nduk. Oh, sik Aku iki. bapak. Uduh Sik, iki Den Mas Broto aku ora pangling. Den aku- Mas Broto iki pancen rada mrongos ngene iki. Aku ru ngombe nduk banyak lah, aku ru ngombe nduk banyak. Ten, Mas iki kok angel dibuka. kok, ale Mas. ten aja iki bapakmu lho, ten. Bapakmu, aku bapakmu. Ten. Lambine wis iki Dan. carike urang. Dan. Tak kintang-kintang Eh, ten. Bapak ten. Aku bapak. Ten. Gendeng. Bapak air senam. Ten aku bapakmu. Bapak malah kaya bulos lho, Pak. Terus gundulmu. Iki ndase bulos endi ndase bulos? Bapakmu. Aku wae pengen aku. ora ndase. Oh, yo. Den Mas Broto, Tetep gundulmu. Apa? ora sida iki sik siji meneh kakakmu. Kalau gundul Aha. Kok enek rame-rame opo iki? Wonten apa nggih Rama? Sing kudune bengi iki aku arepe ulem-ulem karo sedulurku tuwa. Yo kene ing papan kene ana kedadian kaya mangkene iki. Cempluk anakku. Kaya ubraan lho. Den Mas Broto teng pundi nggih Rama? Dina iki kowe tak jak marang sedulurku tuwa. Kakek Guru Sentu. Yo kene Iki piye ta? Ana sapa iki, Pak? guru sendoi marang tuamu. Gula secok. kok Guru Sentu. Guru secok. Kok ning kuping kok rapi. Kali ya. Piye Pak iki kok ora iso-iso lho? Dina iki aku bakal menehi ulem sesuk isu. Kakek Nggolo. Yo kene kowe muni ngono. Anakku dadi kaya ngene iki mung gara-gara anakmu. Pak iki sapa, Pak? Sapa? Den Mas Broto iki. Alah Den Mas Broto. Sabar ya. Iki ki romaku. Iki sapa? Ben dok, Ben, bapak yo lagi haus-haus. Ben, lagi haus-haus Bapak ya sir. mangsane. Ngene iku masalahne. Iki sapa ta, Pak? Dina iki tak jak bareng-bareng. Ayo sesuk Ora kok. nggone anakku cempluk. Iki gara-gara sampean anakku dadi gendeng kaya ngene Kakek Nggolo. Yen iso urungno anakmu rabi karo Dimas Broto, ben suminten rabi karo Dimas Broto. Yen ing wektu dina iki aku wis petung dadi anakku cempluk bakal didhauke marang Den Mas Broto. Urungno. Ora iso. Urungno. Ora bisa dong, kan aku wis karo Den Mas Broto. Cempluk. Yen rambuk urunge entoke kowe apa aku sing mati ana ing palagane. Beluh. Ayo. Kriwikan dadi grojokan. Yen kena tak elingke
sesuk tetep nunggoni cempluk. Urung kok kakek Gol. Ora iso. Yen rambut urung nih Sabetke Ponorogan ilang kowe. Kepane kakek Gol. Oh, jajah saka bapak. Ya, tak jangan. Lho, kok. Wis bapak. As. Kakak. Aku nanti. Bukit kok. Apik lho perane. Apik piye kenendok pitik. Nendangi gares ki lho. Gares rasane kene langsung sebelum. Oh, gares kok iso ndok ki piye kok iso. Mas, oh. Dua rendah kisar ya. Piye? Lho, yen rebut balung tanpa isi. Anakmu suminten ndak waras. Kon salto barang. Anakmu suminten bakal tak udaneni. Wis, tak waraske. Aku kaya wingi. Aku ngakoni kalah kakek Golo. Mula saka kuwi aku njaluk tulung. Nyoh, anakku udanono. Piye? Udan tambanono. Ini to. Kowe ngewangi ndonga blok. Ini ten kowe lungguh ten. Lungguh. Kae blok. Banyune bapak jukukno blok. Mas Broto, aku sida karo dadi bojone. Sing sabar. Aku wis dadi kaya ngene, santi jelita sak jero-jeroku wis dadi kabeh. Getih putih nyingkrih. Getih abang nyimpang. Kaki bumi ini bumi kaki danyang naik danyang. Danyang sing baur sok. Aku tetep dadi bojone Den Mas Broto. Ora bakal aku dadi mari, ora bakal. Aku tetep dadi bojone Den Mas Broto. Waras. Waras, Bro. Bayumu waras ten. Urang. Kaki danyang nih. Loh,
kaki, danyang kaki, bumi ini bumi. Bumi sing nyesep gambar sukre. Suminten muga-muga. Dewe aku wis dadi cantik deh Mas Broto ya wis bagus. Kabeh dadi siji sesuk aku lungguh ning temantenan ditanggapi wayang pitung dina pitung bengi. Waras. Waras den. Waras den. Burung. Burung. Aku Hei. karo Den Mas Broto. Hot santalah hot. Hei santai. Bakal mati. Lemek turu jenenge karpet. Jenengan desa jenenge lemet. Serius mantan sesuk tak undang. Sar bleset. Mantan. Ujian. Aduh kon gendeng iki. Wah, loro anak. Parah. Malah parah. Bapak, Napa? kok adus Bapak? Atus gundulmu iki. Lah piye to? Omongno sing diterap sapa ki bocor lho. Cek lakon Mari aku apa? lho Pak, aku mari lho Pak. Pak aku mari lho Pak. Awakmu mari aku kademen. Wis, Nduk, cukup semene, Nduk. Manuke bapak kemblok. Tok. Jenengan kocap. Ing semono nalikaning semono, lah si cempluk wasiah kadhaup dening Den Mas Broto. Ya wis ngono kuwi wae. Ngapa dikocapke kok? Kok pendapatan ora nyukupi Anu kopi apa enggak main? Nggih, terima kasih matur nuwun. Sik Mbak Tatin geleren sik. Niki anu, Mbak Niken kali Mbak Dita Itawati wonten sing kersake gelang alit saking Soebul Bek nyaning Bapak Gunawan. Ayo. Kene Mbak Dita, monggo. Teluk. Larak disampirke yo, sik dibawani mereka kersane Bapak Gunawan ngersake bawa umbul-umbul melambyangan. Oh nggih. Duh, kok ya ora mikir sing kenan banyu. Piye? Kok sik dibawani. Lah kok kersane sing kagungan kersa ngersake dijenglenge kok oke. Oi, oke. Oke. Jengkleng. Mangsa. Ayo. Aku nek Umbul-umbul melambyangan. bangga tak jengkleng. Ayo, Bos, jengkleng, Bos. Engko timbang kesobot dagelan liyane susah. Wah, disawi ya. Ayo kepepet lagi awake dhewe. Ayo, Bos. Kepepet lagi awake dhewe. Ayo Mbak Dita, sing jegeleng Mas Klitik. Mandian Tambah wit. mayone Mandian Yo. Ya. Ose. Niki wau nggih permintaan saking Pak Jun. Oh nggih, Pak Jun. Nggih. Wilujeng midhangan tangan Pak Jun. Nggih, mau ngersake anu, gerajakan kok wau. Niki anu sik gelang alit riyin. Menika dipun pirsani saking Bangkok. Oh nggih. Aduh, kari nunggu oleh-oleh. Monggo. Ya Mbak Dita. suwarane gandeng belah biangan Gendeng belah biangan As, yop. Hop. Genti nih Ken. Ayo, Mas Luduk. Kose. Kayak wong bedhok pitik. nyerang Dicari acara ngendi to jane?
Lah piye to? Ceret. Lah jaluke piye? Kaya kritik. Coba, ayo Pak Niken terus, Pak Niken lanjut. Mas Nitik ya. Jegleng Niken. Pianyu wangi. Banyu As. Hoi. Jempole tak pidhek. Oke, dhewe aja kena itu. Ano? Ayo. Iya. Oh ya. Ose, ayo. Setelan sih ben penak aku ya. Malah balik bawa acar. Ya nek arep jeng lagi bengok sik ngono lho. Dadi nyabani sing ngendang, ayo. Ayo iki bareng-bareng nggih. Ayo bareng. Iso koprol ya, Pak. Apik no lho. Jenglengane dadi ngono kok masa ora seneng. Dadi nak lagi. Piye? Dadi mbayen. Jenglengane dadi kok. Ayo. Tanah indah. Apa? Kenapa? Piye ngapa kuwi? Namani. Ya nek aku nampani mentolo. Lah nek iki nampani po ya tegel. Ora tegel to. Wong aku kok ngarep mbok sampluk karo. Ayo Pak Dita, ayo. Kumeliaring Taman Sari Nusantara. Pelanjangan, Pelanjangan, Taman Sari Nusantara. Pelanjangan, Taman Sari Nusantara. Pelanjangan sedang susah.
Kang Alip diaturi. Monggo yo. Ya. Wes kalakon semene kasih isun nyari Bisa
nuwun Mbak Niken karo Mbak Dita. Mas Klitik, Mas Kluduk. Matur nuwun. Mangke tak tutuke ning Patek Songo. Karo Mbak Niken karo Mbak Tatin. Nggih. Bakune kabeh padha kecekele. Amin. Arep ndongake apa? Romantene Mas Klitik, Mas Kluduk. Ingkang baku napa ingkang dipun gayuh mugi-mugi Gusti Allah tansah ngridhoi. Amin. Insyaallah Pak Gunawan sak keluarga pinanggihna kabagyan kamulyan saha katentreman sedayanipun. Nggih, Mas Kluduk. Sami. Ngomong sami tok iku ya apa? Nggih, mugi-mugi Pak Gunawan sing delok selamat, sing nonton selamat, sing nyoting selamat, ya kowe Nggih, terima kasih. Mugi saged pinanggih sanes wedal. Matur banut nak nutuke laku. Siap, derek mangke. Aklakan samyo sipun pindha pingan samudra kadya manjraing puspit